Wonge lur. Wonge iki lho. Iki lho wonge. Iya. Selesai sudah petualang kita hari ini lur. Berendo gabut. Berendo gelaput lur. Gelaput ngeterne Kang Haki tok kae. Hasilnya Cae gelebut. agak sulit nih rokok. Iku lho rokok ning kono kuwi lho. Agak sulit hari ini lur. Awake sing remuk iki. Gelebut ya. Sabone dapat 2 tapi lur. Wis rancekan liyane 3-4 jari. Enek sing pas deh 3 jarian. Wis kuning. Cek lumayan. Nah. Sedadai nggonmu. Mabuk. Endi wae? Iki lah ngeterne tanggal kita iki lah. Lah wonge lur. Wonge iki lah. Iki lho wonge. Iya. Men gedean. Kangen bae. Dan gak umum. Ya. Nyiwak tok lur. Rendo. Iki lho wonge. Kali ireng Mas Agung. Ini payah pijetnya ya. Sobat baladina pasin. Oke dulur. Sampai berjumpa di petualangan saya selanjutnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dulur Nganjuk, mancing mania, mantap.